bisa mingguna api poso Jawa kagumi cara marang wong liya unggah ungguh ora kalirwo tata krama tansah Pak Joko mergo seko iku ajine diriku ana wektu longgarku tak nggo maca menaka werna wacan kusastran Jawa cerita cekak cerita sambung uga wacan bocah isine cerita bisa gawe atiku bunga najan rekoso nanging aku ora wegah.